Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'dah. Kepada seluruh hadirin semuanya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, monggo saderengipun kita ngayo sareng-sareng kirim hadiah Fatihah. Yang pertama, pahalanya kita tujukan kepada junjungan kita sami Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga para sahabat-sahabatnya, para pengikut-pengikutnya, para tabi'in, para ulama'ul amilin, ulama'ul sholihin, dan juga para kekasih-kekasih Allah seluruh dunia ini, para wali songo, pada guru-guru kita semuanya, kedua orang tua kita semuanya, mbah-mbah kita semuanya, leluhur-leluhur kita semuanya, pembabah Dusun Jeding, pembabah Desa Conrejo, pembabah Kota Batu Ki Abdul Ghanaim, dan tak lupa pada keluarga-keluarga kita semuanya yang sudah mendahului kita semuanya. Mudah-mudahan dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan diterima amal baiknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tak lupa kepada Romo Jimbah Abdul Karim, Romo Kiai Mbah Marzuki, dalam Romo Jimbah Marus Ali wal Masyayikh, Ma'had Pondok Pesantren Lirboyo wa usulihim wa furu'ihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, khususun khosatan mu'allif hadal kitab asy-Syaikh Al-Alim Al-Alamah Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani Al-Jawi, Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani, wa nafa'ana wa bi ulumihim amina ya rabbal alamin bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kemarin kita membahas tentang muqaddimah Syekh Al-Alim Al-Alamah Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Sekarang baru menginjak intisari pembelajaran yang ada di dalam kitab Nashoihul Ibad, yang di dalamnya banyak sekali nasihat-nasihat yang penting, semuanya sumber dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang lain dari para sahabat-sahabat beliau dan juga para tabi'in yang mengikut pada para sahabat. Yang mana bab yang pertama ini babus sunai. Babus sunai utawi iki kubab, ai hadza babus sunai utawi iki kubab mertelaaken bangsa loro. Nasihat-nasihat dua perkara. Wa filan iku ing dalem sunai salasuna utawi 30 apane mauidhotan pituture. Arbaatun utawi kang papat iku akhbarun piro-piro hadis, wal baki utawi kang keri apa iku napa jenenge apa asarun piro-piro dawuh sahabat, wanakni lan ngarepaken sapa ingsun bil akhbari kelawan khobar atau kelawan hadis, aqwalan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ing pira-pira dawuh jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil asari lan kelawan pira-pira napa jenenge kelawan pira dawuh sahabat, aqwalu sahabati ing pira-pira dawuh sahabat wa tabi'in lan kang pira-pira wong kang anut sahabat. Di dalam bab ini yang pertama kali adalah ada 30 nasihat yang terdiri dari 4 khobar. Khobar itu adalah hadis dan sisanya adalah asar. Apa hasar, apa khobar? Khobar adalah ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan asar adalah ucapan para sahabat dan juga para tabi'in. Loh, kenapa pituturnya para sahabat itu kita pakai? Apa sih sahabat itu? Sahabat adalah orang yang pernah menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beriman kepada Rasulullah. Dan semua sahabat ini tidak mungkin bohong. Orang yang pernah ketemu dengan Rasulullah yang beriman tidak akan goncah. Dan sahabat semua itu dibenarkan semuanya dan para sahabat itu selamat kabeh. Penak tiyang sing nemoni jeng Nabi, ndak usah bingung-bingung nopo maca Quran, nggih tetep nek maca Quran ini tetep. Artinya ndak paham detail apa yang telah dilakukan Rasulullah, baik aqwalun Nabi, af'alun Nabi maupun subutun Nabi. Semua perkataan Nabi, semua tingkah laku Nabi, diamnya Rasulullah semuanya adalah hadis. Jadi semua apa yang dilakukan oleh Rasulullah adalah termasuk isi kandungan di dalam Al-Quran. Bahasa kasare Al-Quran berjalan. Pernah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasulullah SAW, ditanya oleh para sahabat, "Ya Aisyah, gimana sih keseharian Rasulullah SAW itu?" Apa yang dikatakan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha? Beliau mengatakan, "Apakah engkau tidak pernah membaca Al-Quran?" "Setiap hari saya baca Al-Quran." "Apa yang engkau baca di dalam Al-Quran itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam." Enak ketemu Rasulullah niku. Jadi sahabat niku mboten bingung, mboten sulit bendino mengikuti tindak pun Rasulullah, ngikuti gerak-gerik Rasulullah, apa yang didawuhkan Rasulullah benar iku as-siddiqun, benar semuanya, enak. Dan sahabat ini menurun setelah ditinggal Rasulullah, baru para sahabat ini diteruskan oleh Khalifah Sayyidina Abu Bakar Siddiq, teruskan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, diteruskan oleh Sayyidina Utsman bin Affan, diteruskan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum semuanya. Maka setelah peninggalan beliau itulah diteruskan oleh para pengikut-pengikut para sahabat. Siapa itu? Yang dikatakan tabi'in. Sinten? Tabi'in. Makanya nek tawasuli wong NU niku boleh husnul khadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terus wa khadrati abai wa terusnya, terus para wa ala ali wa sahbi ajmain wat tabi'in wat tabi wa ashabin wa ashabi wat tabi'in wat tabi'in. Dadi sahabat, para tabi'in, tabi'in. Terus mantun ngoten para ulama. Makanya Rasulullah mengatakan al ulamaul warasatul anbiya. Ulama itu adalah generasi penerus para nabi. Apa yang dilakukan oleh para ulama yang betul-betul beliau itu belajar betul nggih di dalam pondok pesantren kepada ulama yang jelas, pada kiai yang jelas, sanadnya jelas, pondoknya jelas, semuanya serba jelas, silsilah sanad keilmuannya jelas. Apapun yang ia lakukan mayoritas adalah sumber dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus nek kene ndak ngikut ulama, terus kate ngikut sinten? Langsung Kanjeng Nabi langsung. Banyak sekali orang yang mengatakan bahwa ayo kembali kepada Al-Quran dan hadis. Bagus perkataan itu. Apa kene nggak ada di dalam Quran? Apa kita nggak ada di dalam hadis? Dari mbah-mbah kita terdahulu, dari para ulama selalu melakukan apa yang dilakukan di dalam Al-Quran dan juga hadis. Yang kita pelajari juga dari sumbernya adalah dari Quran dan hadis. Perlu diketahui bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah, bahwa panjenengan ketika belajar langsung Quran secara tekstual pun tidak mungkin paham, tidak mungkin bisa. Maka harus tahu ilmunya Al-Quran. Sebelum kita tahu ilmunya Al-Quran, otomatis kita mempelajari yang namanya ilmu nahwu dan sorof dulu untuk bisa memahami bahasa Arab. Sebab Al-Quran itu berbahasa Arab. Sehingga kita belajar caranya, ini dibaca rofa, ini dibaca nasob, ini diwasa nasob, ini dibaca jer atau khofat, dibaca jazm. Ini ya mondok, ngaji, ndak ngawur. Setelah itu kita belajar yang namanya ilmu mantek, balaghah, ma'ani. Kita pelajari dengan baik. Setelah itu kita belajar namanya usul fikih, kaidah fikih. Banyak proses-prosesnya. Maka yang paling enak itu kita, artinya Cukup kita belajar kitab yang sudah digodok, yang sudah dimasak oleh para ulama. Artinya apa? Kita wajib mengikuti kata Hadratus Syekh Imam Hasyim Asy'ari mengatakan bahwa kita mengikut pada empat madzhabul arba'ah. Artinya mengikut pada empat madhab. Siapa madhab yang patut kita ikuti? Namanya mujtahid mutlak itu. Siapa itu? Adalah satu, Imam Syafi'i yang kita anut, Imam Hanafi, Imam Maliki dan Hambali. Ini empat imam ini yang memang warid, yang konkret, yang bisa kita pakai sebagai sumber rujukan fikih yang kita anut. Terus akidah kita itu mengikut siapa? Imam Al-Ash'ari wal Maturidi. Lah ini yang harus kita pahami Bapak-bapak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jadi tidak sembarang. Sementing aku iman, sementing apa jenenge, sementing gak salat, sementing aku percaya tok. Apik sih apik, tapi perlu ada kaifiyah tata cara iman yang benar, tata cara kita beribadah yang benar. Itu yang paling penting. Sebab banyak sekali setelah peninggalan Rasulullah SAW ada yang namanya istilahnya perpecahnya di zaman khalifahnya Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku karamallahu wajhah termasuk mantunya Rasulullah sing alim alamah. Beliau dijuluki dengan babul ilmi. Kata Rasulullah, Ali babul ilmi wa ana madinatul ilmi. Ali iku pintune ilmu lan aku kotane ilmu, gudangi ilmu, kata Rasulullah. Sayyidina Ali niku alim, pol ngalimi. Sampai Rasulullah pernah dawuh gini, "He Ali, nanti ada orang yang sangat cinta kepadamu, pol-polan, sampai berlebih-lebihan, sampai overdosis. Dan ada yang nantinya akan membenci kamu berlebihan, ya overdosis pisan." Ini dulu sudah pernah diwejangi Rasulullah. Betul, setelah Rasulullah meninggal, setelah khalifah keempat selanjutnya dipegang oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ternyata apa? Ternyata ada orang yang mencintai Sayyidina Ali karamallahu wajhah berlebihan. Ini kaum-kaum Syiah. Yang artinya apa? Mereka itu yang lebih parahnya Sayyidina Ali sebagai Tuhan. Kan berlebihan, terlalu berlebihan. Boleh kita mencintai para nabi, para rasul, khususnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak berlebihan kayak dini kita mencintai umat-umatnya Nabi Isa, mencintai Nabi Isa berlebihan sebagai menganggap Tuhan. Ini berlebihan namanya. Tapi hebatnya kepada Rasulullah, semua umatnya tidak ada yang menganggap bahwa sehebatnya Rasulullah SAW itu tidak kita anggap sebagai Tuhan, tapi betul-betul kita mengimani sebagai utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini. Terus kemudian Sayyidina Ali ini dicintai oleh para sahabat-sahabat ini berlebihan pol, sampai dianggap menjadi Tuhan ketika menjadi khalifah. Kemudian Sayyidina Ali mengatakan, "Hei, kalau kau mengatakan aku sebagai Tuhan, kau akan kubakar di saat ini juga," kata Sayyidina Ali. Loh, jenenge wong stres, jenenge wong cinta berlebihan malah mengatakan begini, "Justru aku tambah yakin kau adalah sebagai Tuhan, sebab yang bisa membakar adalah Tuhan." Nah, ini remuk, cinta berlebihan. Dan ada yang benci kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah berlebihan juga, namanya kaum Khawarij, yang tidak percaya mangkel karo Sayyidina Ali pol-polan. Kaum Khawarij namanya. Wis gak karuan memfitnah Sayyidina Ali sebagai pembunuh, biang kerok dari pembunuhnya Sayyidina Utsman dan yang lainnya, macam-macam. Wis ndak karuan. Ini para sahabat ini diteruskan oleh para tabi'in yang mengikuti jalurnya para sahabat. Makanya wa fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitanim. Artinya supaya kita tetap mengikuti jejak para sahabat, para kekasih-kekasih Allah. Pun berarti 4 kabar di dalam isi tersebut, kemudian nasihat-nasihat yang lain adalah asar dan juga khobar. Oh, dan juga apa? Ucapan para sahabat, para tabi'in. Faminhu mongko iku setengah sangking babus sunai ayfal maqalatu tegese dawuh tegese utawi dawuh al ula kang kawitan minal munabbihati saking piro-piro pitutur kang ngelingaken al musannaiyati kang bangsa loro iku mahadis ruya kang den riwayataken anin Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane annahu temen setinjeng Nabi Muhammad iku kala dawuh sapa jeneng Nabi Muhammad dawuh pripun dawuh khoslatani utawi pekerti loro iku la syai'a ora ana suwiji-wiji iku afdalu kang luwih utama minhuma tinimbang saking khoslatani rupane al imanu iman percaya billahi kelawan Gusti Allah wan naf'ulan luwih manfaat lil muslimina maring pira-pira wong muslim wong Islam manfaate bil maqali kelawan ucapan au bil jahi utawa kelawan napa jenenge pangkat au bil mali utawa kelawan bondone au bil badani utawa kelawan awake. Artinya makalah yang pertama dari bab yang berisi dua nasihat itu adalah sabda dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ada khoslatani, ada dua perkara yang tidak dapat diungguli keutamaannya. Yang pertama yaitu iman kepada Allah, dan yang kedua adalah memberi manfaat kepada orang-orang mukmin. Entah memberi manfaatnya ini dengan ucapannya, pangkatnya, harta ataupun tenaganya. Dua perkara yang sangat penting keutamaannya ini perlu kita perhatikan. Singkat yang didawuhkan oleh Rasulullah dua perkara ini, tapi manfaatnya luar biasa. Sing pertama adalah al-imanu billah, orang yang beriman kepada Allah. Tidak semua orang yang iman kepada Allah. Contohnya di Indonesia ini, di negara kita ini, tidak semua orang beriman kepada Allah. Tidak semua orang itu yakin ataupun percaya kepada Allah. Dan rata-rata yang kita lakukan, kehidupan kita sangat bersyukur kepada orang tua kita, yang mana kedua orang tua kita ini sudah muslim. Otomatis secara nggak langsung kita ini masih Islam keturunan. Coba kalau kita berpikir andai kata orang tua kita, kedua orang tua kita ini bukan muslim, apakah jenengan muslim? Nah, berarti satu, patutlah kita bersyukur kepada orang tua, sehingga kita masih mengikut, yakni kita diberi kebungahan, kenikmatan yang luar biasa. Yang pertama adalah iman kepada Allah. Jenengan yakin wonten Gusti Allah? Percaya nggih? Percaya. Lah ketika jenengan ditanyain oleh orang-orang non muslim, yakinmu opo, percayane opo atas adanya Allah? Bingung wis. Ya opo ya pokok yakin. Katanya Allah itu maujud. Katanya Allah itu ada. Mana buktinya? Maka sering sekali otak kita itu terinspirasi bahwa perkara sing wujud itu mesti ketok. Padahal perkara sing wujud itu ndak harus nampak. Maksudnya piye? Contoh nih. Contoh. Jenengan ae percaya ana Hatib. Napa Hatib niku? Entut. Jenengan eruh wujud entut, mboten semerep nggih, tapi bisa bau. Oh, iki mesti entut iki. Iki mesti entut iki. Kan gitu ya. Atau gini aja, paling singkat ceritanya, Bapak-bapak, Ibu-ibu, jenengan bisa mengalami, jenengan percaya wontene matahari. Lu matahari murup, sapa sing ngurupne? Nggak tahu. Siapa yang ngurupno? Ya Maha Pencipta Allah Subhanahu wa taala. Perantara opo? Lah, ini sering sekali. Padahal panjenengan sering tahu bahwa niki lho, contoh buktinya. Alhamdulillah nggih. Ahlan wasahlan bi kepada para jamaah Al Istiqomah RW 06. Mugi-mugi istiqomah. Niki nggih, jenengan percaya wonten lampu. Lampu iku murup. Jenengan semerep lampu niki murup sebab nopo? Onoe setrum listrik. Lah, kok semerep jenengan? Jenengan roh bentuk listrik. Dak iso, tapi jenengan dilat kejat-kejet. Didemok mangap-mangap. Tapi gak roh, tapi moro-moro murup. Buktine malih, contoh malih. HP mawon iso murup. Teko opo iki? Bukti malih, kathah kipas angin murup, kulkas adem. Wujudnya apa iki? Kok iso dadi adem? Listrik iso dadi panas, iso dadi murup, iso dadi adem. Loh, listrik macem-macem. Apa bentuk listrik? Enggak tahu, enggak semerep. Tapi kita adanya bukti itu nyala ono lampu, ono lantaran listrik. Iso kulkas adem ono lantaran listrik. Ono napa kipas angin mumet muter, artinya ada lantaran listrik. Kenapa panjenengan tidak percaya adanya alam semesta ini, langit dan bumi dan seisinya, ada matahari dan bulan nyala pun? Apa enggak yakin bahwa Allah lah yang menyalakan? Artinya apa? Wujud tidak bisa dilihat dengan mata, akan tapi kita bisa merasakan wujud itu dengan kita bisa merasakan keadaannya. Bisa dipahami? Nggih? Gitu Allah. Jadi jenengan ojo moro-moro wujude endi? Pokoke kok ngene, digambarno kayak gini, salah. Karena Allah itu adalah tidak sama dengan makhluk-makhluknya. Sering saya katakan bahwa sang pencipta itu tidak sama dengan apa yang ia ciptakan. Bukti ini jenengan gawe onde-onde, jenengan gak kaya onde-onde. Bukti ini jenengan damel dampar, wajah yo gak kaya dampar. Jadi sang kholik, sang pencipta itu tidak bisa disamakan dengan makhluk-makhluknya. Tapi kita bisa merasakan adanya Allah Subhanahu wa taala dengan adanya kulo kali panjenengan sedaya, alam semesta ini yang diciptakan oleh sang pencipta, yakni Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho. Terus banyak sekali orang yang bertanya. Jadi Allah kodim, Allah dahulu tanpa ada permulaan. Ono tanpa adanya permulaan. Ya apa kuwi? Wong kabeh niku mesti ono permulaane, ono wujude kula, ya ono bapak kali ibu kula. Ono wujude bapak ambek ibu kula, mesti ono bapake, ibuke bapak lan ibu kula. Lak ngoten. Sehingga orang yang akalnya cupet mesti berpikirnya begitu. Berarti ono Gusti Allah ono bapak lan ibuke, ora ngono. Nek pancen Allah iku ono bapak kalau ibuke, mesti ono mbahe. Nek ono mbahe mesti ono buyute. Nek ono buyute mesti ono canggahe. Nek ono canggahe mesti ono apa? Udek-udek siwure. Nek ono udek ono debok bosoke, kan ngono nggih. Terus akhirnya Musa akhirnya napa tasalsul. Terus tasalsul namanya. Engko nek diputerno maneh jenenge tadawur, muter-muter meneh gak ono kesambungane. Maka dikatakan Allah iku qadimun. Allah itu dahulu tanpa adanya permulaan. Lho, kok iso? Mudah Syekh Imam Ahmad bin Hambal ketika di usia 9 tahun ditanyain oleh pendeta, kalau kau bisa menjawab pertanyaanku ini, maka aku akan beriman dan mengikuti kamu. Oh, Imam Ahmad bin Hambal cilik, 9 tahun wis cerdas pinter. Ketika ditanyain kabeh para ulama, para pendeta kabeh, kalah kabeh. Ketika si kecil tadi Imam Ahmad bin Hambal ditanyain dengan beberapa pertanyaan tadi, salah satu contohnya adalah dia bertanya pendeta kepada Imam Ahmad bin Hambal. Satu, si cilik nih takoni, kalau memang kau beriman kepada tauhid, artinya iman kepada Islam atau iman kepada Allah, coba buktikan Allah sekarang sedang apa. Dua pertanyaan, dan kalau memang Allah itu tanpa adanya permulaan, apa buktinya? Wah, mumet nih pertanyaan sing awangel, insya Allah jenengan ndak iso jawab. Sami kali kula. Artinya gini, beliau menjawabnya sangat mudah dan cerdas dan makul sekali. Dijawab. Pertanyaan kedua itu dijawab begini. Disuruh ngangkat drijinya pendeta tadi. Ini apa ini? Driji, ono piro? 5, gak 6, gak 7, gak 10. Iya nek ditambahno. Lah piye carane? Ki ono iki. Iki apa namanya? Ibu jari. Ini apa namanya? Telunjuk. Ini apa namanya? Jari tengah. Ini apa namanya? Jari manis. Ini jari apa? Jari kelingking. Terus apa? Ya enggak tahu. Lho wong buktine iki lho, gak ono awale ya gak ono akhire. Ndak sulit bagi zat Allah Subhanahu wa taala. Cerdas. Terus kemudian ketika dia jawab pertanyaan yang pun tadi, lah Allah sedang apa sekarang? Kamu mau tahu? Iya. Kemudian apa? Oh, ada pertanyaan, lupa saya. Dan Allah itu di mana? Dijawab. Ah, si pendeta tadi kebetulan nggawa wedang, nggawa banyu putih. Banyu putih didukno, kemudian dicampur dengan gula. Diudek, set, pun. Pendeta tadi ditanya, ya pendeta, kamu tahu enggak apa yang kau minum itu? Oh, wedang manis. Loh, kok iku isok diarani manis sebab apa? Ya ono gulone. Ditakoki. Lah gulanya di mana? Tola-tole. Ya di mana-mana. Allah di mana? Mana. Isok jenengan ngaren wedang manis gulone nang ndi? Posisine nang ndi semerep mboten? Loh, sehingga segitunya hebatnya Syekh Imam Ahmad bin Hambal. Gula di mana-mana. Diudek niku gak roh, larut nang kene. Tapi kita bisa merasakan manisnya gula, tapi kita tidak tahu keberadaan gula. Allah Subhanahu wa taala di mana-mana. Kita bisa merasakan kenikmatan kehidupan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak tahu di mana, tapi Allah di mana-mana, dan kita yakin bahwa Allah selalu menyertai kita. Saged difaham nggih. Terus yang terakhir tadi, kalau Allah sedang apa? Bentar ya pendeta. Come here please, sini. Ijlis duduk oh. Munggah Sayyidina Syekh Ahmad bin Hambal naik ke atas dan pendeta duduk. Kemudian beliau mengatakan, barusan saja Allah melakukan apa yang kita lakukan, yang mana itu dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa? Barusan kau telah diturunkan oleh Allah dan aku diangkat oleh Allah di mimbarnya. Le, posisinya akhirnya klepek-klepek pendeta tadi. Lho niki nek gak ngaji mboten semerep. Ini keimanan. Maka pentinglah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khoslatani la syai'a afdalu minhuma. Ada dua perkara yang sangat istimewa, yang sangat penting keutamaannya, yakni al-imanu billah, kita beriman kepada Allah. Allah. Yang kedua apa tadi? Wan naf'u lil muslimina, yang bisa memberi kemanfaatan kepada orang muslim. Dengan apa? Bil maqali, dengan ucapannya, wabil jahi, dengan pangkatnya, wabil mali, dengan hartanya, wabil badani, dengan apa? Badannya, kekuatannya. Artinya apa? Yang paling utama lagi adalah kita bisa memberikan kemanfaatan kepada orang-orang muslim. Bil maqal, dengan ilmunya, dengan ucapan yang baik. Watawasau bis sabri watawasau bil haqqi, kata Allah. Bahwa ketahuilah, wal asri, demi waktu asar. Innal insana, bahwa sesungguhnya manusia itu lafi khusrin, adalah orang yang merugi, bakal getun kabeh, wong kabeh ku bakal getun. Iki sing dawuh Gusti Allah. Demi waktu asar, sesungguhnya manusia-manusia itu akan getun, rugi kabeh, gelo kabeh, kata Allah. Illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Wa amilus solihati, orang-orang yang beramal baik. Wa tawasau bil haqqi, orang yang mengucapkan kebenaran, yang mana ini benar-benar, yang salah-salah. Wa tawasau bis sabri, sing isok memberikan pencerahan, pitutur yang baik sehingga orang itu bisa tenang, gak gampang marah, sabar atas takdir yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki empat hal ini yang bisa selamat kita semuanya. Maka minimallah ya apa urip iku isok berbuat kemanfaatan kepada orang, khususnya kepada orang muslim. Dengan ucapan, artinya apa? Disertai dengan ilmu. Al-ilmu yantafi'u bihi, ilmu yang bisa bermanfaat, yang bisa mengamalkan ilmunya. Kemudian kalau memang tidak punya ilmu, nggak bisa berbicara baik, cukup diam sehingga kita tidak menyakiti orang lain. Au bil jah, dengan pangkat kita, Allah memposisikan kita yang bermacam-macam. Ono sing didadekno presiden, ono sing didadekno menteri, ono sing didadekno gubernur, ono sing didadekno Pak Lurah, DPR, RW, RT, dan yang lainnya. Kita harus bisa memanfaatkan amanah jabatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pasti akan dituntut. Ono maneh menjabat sebagai kepala rumah tangga, kira-kira isok mimpin istri dan anaknya apa enggak, dituntut niku. Terus kemudian ibu sebagai mendidik kepada anak-anaknya, amanah nopo mboten. Lah semua ada tuntutan masing-masing. Artinya apa? Ketika kita sebagai pangkat, artinya mbuh bapak, mbuh datuse dadi ibu, pangkate bapak nopo ibu niku juga mempunyai hak untuk bisa nopo memberikan kemanfaatan kepada anak-anaknya. Artinya sedikit kita memberikan makalah, pitutur, ucapan yang baik kepada anak-anak kita. Minimal dengan tingkah laku kita bisa dicontoh kepada anak-anak kita sebagai uswatun hasanah, contoh yang baik kepada anak-anak kita. Minimal kita ngajarkan kepada anak-anak kita Fatihah, minimal niku. Maka sering saya katakan kepada siapapun sebagai orang tua, ayo anak-anak kene sing cilik, putu-putune kene sing cilik, usahakanlah mengenal surat Fatihah dari ayahnya atau dari ibunya sebagai amal jariah kita. Lho eman-eman, minimal kene gak iso ngaji, minimal kene ngajarno doa, membaca surat Fatihah, ngajarno nang anak-anake lan nang putu-putune. Dan guru pertama adalah, tarbiyah pertama adalah kedua orang tuanya. Atau jah dengan mbah-mbahnya ini. Ini penting. Setelah itu nggak mampu, kalau memang nggak mampu mendidik, Pasrahkan totalitas kepada para guru, para ustadz, para kiai di TPQ, di madrasah diniyah, di pondok pesantren, supaya jenengan tidak terkena tuntutan. Ini. Terus kemudian wabil mali, dengan harta yang kita miliki bisa memberikan kemanfaatan banyak orang ataukah tidak. Artinya ketika kita punya kendaraan, contohnya mbuh sepeda motor, mbuh mobil, kira-kira dipek dhewe kanggo kene apa kira-kira iso mau manfaat nang tanggane? Andai kata ada tetangganya yang mau melahirkan, ditulungi, "Yo wis, gawe mobilku." Ana konggone sing sakit, "Ayo tak terno." Ana tanggane arep budal ngaji, "Ayo bareng-bareng numpak mobilku." Loh, ini sebagai kendaraan surga kita nanti kelaknya. Minimal itu. "Ayo yu, tak gonceng yu nang pasar bareng aku." Ampun pelit-pelit. Kayak dibarengi budal ngaji ae moro-moro ditagih. "Ndi bayar bensine?" Urunan. Ya Allah, gak cocok dadi wong sugih nih. Nek koyok ngono ku alamat melarat pun talah. Niki satu cerita. Kados dene Mbah Ut. Gus Ut Pagerwojo Sidoarjo. Nate ziarah jenengan? Dereng nggih. Waliullah Gus Ut sing sapa ten griya kula niki cerita malih kula Gus Ut niki. Kangen kali beliau. Beliau niku teman akrabnya Mbah Hamid Pasuruan. Terkenal Mbah Hamid nggih. Terkenal Mbah Hamid Pasuruan, Masya Allah. Niki cerita fakta. Sak wong Pasuruan roh kabeh. Ten Bangil niku ana wong sugih. Duwe rumah makan restoran gede. Masya Allah, luar biasa. Biyen yo isik melarat. Sik melarat niku seneng nang kiai. Lho, iki apik. Sik melarat niku senengane nang kiai. Sowan nang kiai, "Yai, sepintas silaturahim nomor kalih, Yai. Mbok dongak-dongakno kula, Yai. Jenengan paringi sikep-sikep ta napa, Yai, amalan napa sekirane kula niku usaha kula cek lancar, cek berkah, Yai." Wis ngoten niku. Sowan bolak-balik nang kiai. "Ya wis, sampean poso, sampean maca wirid iki, istiqomah niki, ya tak dongakno." Terus ngoten niku. Sowan maneh kiai ngoten malih. Tapi ora ngamplopi, ya ora apa-apa. Sering nang Yai Hamid niku sowan niku tiang wau. Barang pas sering nang napa ten Yai Hamid niku sowan, wong jenenge dungane wali, ya termasuk ulama besar. Masya Allah, usaha itu bertahap besar, besar, besar. Wah, gede. Rumah makane ageng, sugih. Saking sugihne gak sempet sowan maneh nang kiai. Lho. Gak sempet sowan kiai, alasan repot. Sibuk. Biyen gak tahu sibuk biyen. Jakjuk nang kiai. Direpoti terus kiai. Tapi kiai ku wis biasa, diutus karo Gusti Allah ngatasi sing masalah-masalah ngoten niku. Lah, akhirnya sugih niku lali, zakat yo lali. Akhirnya ada Mbah Ut niku, Gus Ut niku memang seorang waliullah, dia ditugaskan oleh Allah nggih ngoten niku, nyuwun sewu, wali sing bagiane ngerampas-ngerampasi sing jaluk-jaluk niku zakate wong-wong niku. Dadi macak orang gila. Gus Ut niku mulutnya tidak pernah kering, mulutnya selalu basah. Nyun sewu, beliau ini rodok ngeten, terus kemudian napa, umi-umi mawon, selalu membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ono isyharian, banjarian, beliau selalu di situ. Wis gak lepat sholawatan mawon beliau. Terus Gus Ut niku moro-moro ten pagere rumah makan. Macake kumuh-kumuh, ambune bau. Tenguk-tenguk ngoten niku. Kemudian masuk ke rumah makan, akeh tamu masuk di rumah makan. "Nyuwun, kula mbok jenengan paringi daharan rumah." Masya Allah, karo pembantu-pembantu itu usir rumah makan restoran iku lak apik sih. Rawesi apik, ana wong kumuh-kumuh kaya ngoten niku, wong gendeng mlebu nang kono kan ya muring-muring sing duwe rumah makan. Marah-marah. Dipisu-pisui. Wis dipisu-pisui. Diusir-usir. Nggih akhire mboten semerep nek niku Gus Ud. Medal Gus Ud itu nyampir napa kaos itu mriku. Wuh dibuak lho, karepe niku ditamengi niku. Dibuak kaos ini. Lho mboten ngentosi benjing. Ten dapur niku mambu kabeh panganan. Sebab ngelokno Gus Ud badhek ambu wis tengik semen. Dadi panganan sak jero restoran niku tengik kabeh, bosok kabeh. Waliullah. Mantun ngoten napa jenenge diusir koyo ngoten niku bosok kabeh, masak piro-piro mambu terus dan pelanggannya langsung ndak ada. Ya takut sapa gelem mangan panganan bosok. Mboten purun. Akhirnya gak payu, melarat wis. Lah disinilah baru kilingan karo kiai manen wis melarat ngoten niku, pun biasa ngoten niku. Butuh nang kiai manen. Ya si untung nang kiai daripada nang dukun. Mboten ngaten mara sowan malih ten gene napa? Ten gene Mbah ten Kiai Hamid Pasuruan sowan malih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Monggo pinarak. Mbah Hamid nggih tasik telebet wiridan. Lho ten ruang tamune Yai Hamid niku wonten tiyang dulinan montor-montoran kalih napa jenenge pesawat-pesawatan. Ngeng, ngeng, dulinan ten mriku ten ruang tamu niku. Lah sing sowan niku wau nguwasno. Lho, sapa iki? Koyo tau weruh. Wis koyo cah cilik. Dulinan eng, mbek mobil-mobilan, ambek sepeda motor, sepeda motor. Tubruk-tubruk no ngeten iki. Mantun ngoten, Yai Hamid medal. Nemoni tamu-tamu niku wau. Akhirnya sing punya restoran iki matur ten Yai Hamid. Ngapunten Yai. Sepindah silaturahim nggih nomor kali sak nyuwun sewu Yai. Nggih pripun, wonten napa? Ngapunten Yai. Niki lho restoran kula, dagangan kula niku kok mboten pajeng malih. Masakan bosak-bosok mawon. Kiai Hamid niku mbujeng, guyu. Terus marono ngelirik nang niku wau. Matur ten, nyuwun sewu Yai. Nini panjenenganipun sinten? Apa yang dikatakan Yai Hamid? Beliau adalah min auliyaillah. Gus Ud. Masya Allah, nangis. Ditoleh pun mboten wonten. Nangis gak ilok. Akhirnya Yai Hamid takok. Lho wonten napa? Jenengan tepang kali beliau. Terus cerita niku wau. Lah nggih Yai. Nggih niku wau Yai. Kula nate ditekani niku ten warung kula. Ya Allah, nangis jaluk sepuro nang Yai Hamid, meluk-meluk. Matur-matur nangis-nangis, ya Allah, ya ngapunten Yai, saestu ngapunten, kula mboten semerep ngeten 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 diceritakno. Gini ku wau mantun niku kula usir Yai. Lah ten restoran kathah tiyang sae-sae, ganteng-ganteng, ayu-ayu, wangi-wangi ana wong koyo ngoten niku kula usir. Marah Yai Hamid. Oh, nggih. Encene pancene sampeyan gak cocok dadi wong sugih. Cocok dadi wong melarat, cek eling karo kiai, cek eling kali Gusti Allah. Nek eling karo kiai karo guru mesti kathah eling ten kene Gusti Allah. Nek gak gelem cedek karo kiai, gak cedek karo guru, gak gelem ngaji, akeh adohe ten kene Gusti Allah niku buktine. Cocoke sampean derajat dadi wong sing melarat. Nangis, besok sugih maneh ya Yai, gak iso. Gak gelem zakat, ora gelem gatekno wong-wong fuqara wal masakin, ora iso sampean. Wong sing duwe derajat sugih niku sing atine purun momoh ataupun memperhatikan fuqara wal masakin, gelem sedekah niku sugih. Atine sugih. Nek gak gelem gatekno wis cocoke dadi wong melarat, karo Gusti Allah dicocok dadi wong melarat iku kathah ilingi ten Gusti Allah. Sami kali labah di dalam Al-Qur'an. Sing bolak-balik cerita nggih, bolak-balik cerita ten gane Al-Qur'an, para kiai, para ustadz pun cerita bahwa nek salat subuh nang burine Kanjeng Nabi, Mari salam gurung wiritan plencing mulih. Bolak-balik wiritan nang bun Kanjeng, salat jamaah kali Kanjeng Nabi, plencing mulih. Koyok ngoten niku. Terus Kanjeng Nabi napa tanglet nang para sahabat. Ya sahabat, mangku sak labas sak durunge subuh niku lho wis siap nang jamaah, yo melok zikiran, yo melok pujian. Tapi aku mari salam, kok mesti salah bangga ono nang ndi? Oh, duka nggih ya Rasulullah. Akhir Rasulullah penasaran, wangsul niku silaturahim ten gene dalemi Sa'labah. Den dene dalemi Sa'labah matur. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Salah, Masya Allah, sapa sing gak seneng daleme ditekani kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salabah nuwang seneng, ya Rasulullah. Matur suwun kok jenengan purun nekani tempat sing kados koyo ngeten iki. Nggen kula niku melarat mboten gadah napa-napa. Arep nyuguhi wedang putih niku lho mboten wonten. Kanjeng Nabi ku remen nek karo wong fuqara niku remen cinta. Nek jenengan pin sugih ya kudu remen karo para wong fuqara. Lah remen niku gak mek remen tok, ya dibantu. Mangke lanjutane ayat niki keterangan ini kathah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngeten matur. Salabah, nek arep salat subuh niku sampeyan niku sregep melok jamaah karo aku. Sregep. Tapi kene apa mari salam kok plencing? Kurang apik Salabah. Ya melok wiritan, ya melok dongaku. Aminono dongaku lak kon mlayu. Nggih ya Rasulullah, kula jane kepengin kaya bolo-bolo kaya para sahabat lintu-lintune, kepingin ya Rasulullah. Tapi kula mboten saged. Lho kok gak iso? Sebab estri kula ten dalem niku ngentosi kula. Karena kula niku mboten gadah pakaian, pakaian mek siji, pakaian sing gawe salat niku mek setunggal sarung niki gantian kali istri kula. Dintosi istri kula ten dalem. Lho, kaya ngono melarati sahabat. Mangkane kula ya Rasulullah mboten sempet tumut wiritan kali panjenengan. Nek kula kali jenengan gak melok wiritan kan sebab selak blonjo. Bukan masalah melarat, sebab selak blonjo, sebab kepingin selak nang pasar. Salabah mboten kepingin selak gantian. Waktu nih selak antek kan dalem kali masjid rodok tebe. Kuatir salate telat, gantian kali istri ini. Subhanallah, Rasulullah seneng nangis peluk-peluk kalau Kanjeng Nabi. Salabah kon dadi wong sing mulya mendadi kekasih pun Allah Subhanahu wa taala. Apa jawaban Salabah? Mboten ya Rasulullah. Dongakno kula dadi wong sing sugih ya Rasulullah. Lho ojo Salabah, sampean ngene iki paling penak dadi wong melarat Salabah. Lho Kanjeng Nabi lu ngongkon melarat. Dadi wong sing melarat Salabah. Enak koyo ngene iki sampean dicintai kali Gusti Allah. Mboten, ya napa cintai kula gopo, gak cintai bendina dibengoki bojoku ae kok. Jak gantian. Mantun ngoten nangis pokoke njaluk dongakno Kanjeng Nabi kula sing sugih ya Rasulullah, tenanan Gusti. Nek mboten ngoten kula koyo ngeten iki terus niku ya Allah lak kurang syukure. Memang betul. Tiyang paling sae iki angel iki nek mungkin jenengan angel iki. Al-fakir asyakir. Sing paling utama-utamane wong Kanjeng Nabi al-fakir asyakir. Wong sing melarat sing akeh syukure. Saged jenengan ngoten niku. Akeh gak syukuri, melarat sing akeh syukur. Niki wong nomor 1 sok barisane Kanjeng Nabi. Weh, nek kepin baris Kanjeng Nabi kok melarat sik yo. Sing syukuri. Wah iki gak tepak iki, ngajine gak tepak iki. Sing sugih. Lho ning esok maneh dawuh Imam Habil Hasan Asyadzili al-ghaniyun syakirun. Wong sing sugih sing akeh syukuri. Wah iki sing sampean senengi. Wah, aku dadi wong sugih sing akeh syukure wis. Akhire Salabah niki didhawuhi kon nrimo apa anane mboten purun. Kanjeng Nabi welas, Kanjeng Nabi paling gak isokan kali umate dijaluki ya diparingi. Ya wis Salabah tak dongakno. Duwe modal karo Kanjeng Nabi wedhus meteng. Duwe modal gak mek ndongakno tok, diparingi wedhus meteng. Terus mantun ngoten napa namine didongakno kali Kanjeng Nabi berkah. Lho sing ndongakno Kanjeng Nabi. Gak suwe gatik ulanan bayi brojol, cepet gede, meteng meneh brojol maneh, cepet meneh brojol maneh. Wong sing ndonga Kanjeng Nabi. Ya nek sing donga jenengan kali kula ngeten iki ya gak brojol-brojol. Brojol anake bolak-balik nah. Mboten ngoten akhire tambah akeh, akhire sak labah mboten saged tumut jamaah. Sebab sibuk nang nyambut gawe. Sibuk istighol dunya, sibuk nang nyambut gawe, ngopeni akhire beduk gak melok jamaah. Akhire asar melok, maghrib, isak, subuh melok. Menene maneh ya beduk asare gak melok, isoke maghrib, isak, subuh. Akhire gak iso zuhur, asar, maghrib, sebab maghrib gurung mulih sik nyambut gawe, isih angon wong wedhuse kathah. Akhire moro-moro mulih me isak. Malah isak gak konang pisan sebab muline sakwise isak. Akhire Kanjeng Nabi niku tanglet. Salah iki nang ndi sirek? Takok nang sahabat-sahabat. Niku ya Rasulullah, beliau ini tasik ten dhuwur gunung meniku lho tasik angon wedhus, desik wangsul. Masya Allah. Akhirnya ada perintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengambil zakatnya. Akhirnya sahabat Sayyidina Abu Bakar suruh diperintah oleh Rasulullah untuk mengambil zakatnya Sa'labah. Sing diarani 40 wedhus iku zakat wedhus siji. 30 sapi zakat napa? Pedet siji. Niku Quran. Artinya apa? Ditarik zakate wedhus niku karena wis luwih teko 40, zakate setunggal. Barang dijaluk karo Sayyidina Abu Bakar, lho kok enak men sampean. Wah aku nyambut gawe iku soro kok. Rekoso aku nyambut gawe, muli tak belani sik bengi kok karek njaluk zakate tok ae. Ya Allah, diatur nang Rasulullah maneh. Akhirnya dijaluk maneh mboten saged. Wis gak melok 5 waktu. Akhirnya melok Jumatan tok. Marunu gak 5 waktu ya gak Jumatan, gak salat blas. Istighol dunya. Lho niki sing niki crita nang Quran. Mantun ngoten gak iso blas 5 waktu ditarik zakat ya ora gelem. Akhirnya turun ayat lagi, celakalah wahai kau Sa'labah. Sebab kau tidak memenuhi hak Allah, gak memenuhi hak-haknya Allah. Salat yo hakullah, zakat yo hakullah. Ngoten niku. Lah niki adalah cerita yang memang orang yang disibukkan dengan dunia yang sampai dia lali kepada Allah. Lebih baik koyok kula kali panjenengan duwe waktu disibukkan gelem ngaji bareng, gelem sholawatan bareng, gelem istiqomah dibaan acara. Alhamdulillah, kathah tiyang sing kepingin melok dibaan, kathah tiyang kepingin melok sholawatan istighosah, kathah tiyang kepingin melok manakiban, tahlilan, kepingin melok bolo-bolo ngaji isuk koyok ngene iki, tapi durung diparingi sempat kali Gusti Allah. Maka patutlah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana kehidupan kita diberi kesibukan dengan kesibukan yang positif, yang baik, kesibukan yang berkumpul dengan orang-orang saleh, mau ngaji bareng. Kita doakan semuanya saja, orang yang hadir maupun yang belum hadir, semuanya diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala dan diterima obat-obatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah memberikan kita semuanya istiqomah iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah mengambil kita semuanya dalam keadaan membawa iman dan Islam bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, bi husnil khatimah, bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Coba imam disebarkan, sebenarnya aku paling satu. Kemarin kula sampun janji ten panjenengan hasil oleh-oleh ngaji pagi kemarin, minggu kemarin kita diberi ijazah, kita diberi pelajaran. Kula nyuwun setunggal mang. Setunggal kula nyuwun setunggal mangke yang kurang difotokopi. Diberi ijazah, diberi ilmu yang manfaat, yang artinya supados kula kali panjenengan melanggengkan doa ini, khususnya dibaca setelah sholat qobliyah subuh. Nah, rada abot nek gak gelem nglakoni, enteng nek gelem nglakoni. Ah, doa ini yang di dasar napa? Riwayat yang sahih, yang warid ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang insya Allah bisa lo kurang satu mam minimum bawahnya ini. Oh, bolak-balik nggih, bolak-balik nggih. Mangke didum sing dereng difotokopi. Sing dereng difotokopi. Nggih, karena kula sampun janji ten panjenengan akan diberi hadiah niki. Artinya barang siapa yang melanggengkan doa ini, insya Allah diparingi pungkasan bi husnil khotimah. Kula maca, jenengan ikuti nggih. Maksudnya jenengan saged maca warid niki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrim hadhil ummatal muhammadiyata bijamili awaidika fiddarain ikraman liman ja'altaha min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jubur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ghfat ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad rahmatan ammatan ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad maghfiratan ammatan ya rabbal alamin. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad farjan ajilan ya rabbal alamin. Ya rabba kulli syai' bi qudratika ala kulli syai' ighfirli kulla syai' wala tas'alni an kulli syai' wala tuhasibni fi kulli syai' wa'atini kulli syai'. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Niki jenengan istiqomahaken khususipun sak sampuni salat qobliyah subuh, ampun kesusu komat. Mantun salat qobliyah subuh jenengan maca doa niki, insyaallah nek dilanggengken diparingi pungkasan bi husnil khotimah. Amin ya robbal alamin. Lho, nek misale wonge langsung komat, kula teko gurung doa iki ya apa wis gopoh komat mawon, ndak ada masalah. Artinya apa? Jenengan langsung ikut jamaah, sak sampune mari doa wirid doa, jenengan salat qobliyah. Lho angsal. Terus mari salat subuh gak oleh salat meneh. Nggih, nek salat ba'diyah haram, ndak boleh. Tapi salat qobliyah boleh, artinya masih dalam lingkup waktunya. Maksudnya nopo? Karena kita tadi ketinggalan. Langsung komat, mboten usah muring-muring. Oh tinggalan, oh gak tau ngaji, gopo ae komat, mboten usah. Justru ketara nek sampean mboten ngerti. Artinya boleh jenengan salat nopo? Salat langsung jamaah karena ketinggalan, mangke salat qobliyah terus doa niki. Oleh angsal, iki pentingi ngaji dan kitab Ihya Ulumuddin kama qol Imam Ghazali, karena itu masih dalam lingkup salat, nah di dalamnya salat subuh. Nek sok diniati ba'diyah niki haram, nek salat qobliyah angsal. Padha karo salat napa qobliyah duhur, asar dan lainnya, kalau memang ketinggalan jangan langsung salat, matur salat qobliyah angsal. Niki penting ngaji, penting ilmu. Mugi-mugi tetep langgeng istiqomah. Amin ya robbal alamin. Astaghfirullah. Allah Rabbal Astaghfirullah minal ya astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal ya astaghfirullah Rabbal astaghfirullah minal tangannya diangkat Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan shaliha wa wahhab li rizqan halala wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan wa tub alaina taubatan astaghfirullah rabbal Astaghfirullah minal khataya astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal ya alal ijabah wal qabul bisirril Fatihah. A'udzubillahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun tetep istiqomah. Ampun ingkang kathah akhirul kalam ihdinas shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.